Laras Wijaya nyampur sari. Rahayu audio oriental sound system sinayudan happy media syuting. Duh wong ayu. Pak. Jenengan niku gandrung kalih kula ido wong ayu iki mbok ya nyawang kula. Lah nggih kok iso gak gelem nyawang blas. Lah pripun Dek kau kalih Dek Umi? Roman ki ya. Oh, sami mawon nggih. Ya. Monggo. Pepujaning ngati. Alon-alon watone kelakon, gremet-gremet watone slamet. Alon-alon mawon. Aja omong lali sesek kok ya. Ya. Kaya ngene wong kang nandang asmara. Ora mungkin kobong tepuk tangan buat Pak Parto. Apa toh awakku dhewe Merdeka 17 lho Pak, pas lho Pak. Merdeka. Lah nggih ngoten. Duh dewa Jawataga. Dewa, nggih matur sembah nuwun. Welas mring wak mami. Besok kapan katekan jejer lan wong ayu. Ibarat kula nakoda tanpa prau sasadara dipepetri nyedam sarias moro. Tepuk tangan buat Pak Parto. Merdeka. Tepuk tangan kagem Pak Parto nggih kang gadhahi swara emasipun. Nggih. Monggo lanjut. Sumangga, Bapak. Umpama seliramu sekar melati aku kumbang idam sari manuk kacer krasa penak kiyer-kiyer. umpama seliramu margi wong maneh aku gak Matur bakal sembah. diwangi. Sinaksen lintangi luku semono janji prasetya dengan Manuk prencak krasa penak lunjak-lunjak. tansah kuman tiling netra harinoso aroso rasane griya. Medero sajagat raya dono wukir lan samudra Brambang gojangan nenek kacek siti golangganan. ora ilang memanisi hati-hati sak lawas. Monggo Dek. Dek, apik. Apik. Sese Pak Paton jentit tak jentit. Sae ngono lho. Mau nak pemanasan. Iki wah, pemanasan dulu. Ngene-ngene jentit. Lah. Ya, masuk ke Dek. Nalikane
umpama seliramu segar belat ayo cukup bakti lestari manuk gagak rasa benang yang umpama seliramu mergi oh aku bakal lewati sinaksan lentangi luku semono ayo prasetya negati manuk emprit rasa benang jerit-jerit Metro rinoso aroso rasane griya masuk dino Mitru sak jagat raya ngalingono samudra ora ilang memanise aduh dadi ati salawase hae nalikane roing dalu atiku ayo lap-lapan sira wong ayu lan sakuman eling netra rinoso aroso rasane griya yo tanduk malih Cih. sampun Pak